小麦堆才是真的。好得意啊！buatin ku mateng. Eh. Burung. Belum. Sedang ya. Tuh, lama melentes, Mas. Mateng. Iku nang dukur. Wes, burung. Burung sih. Ngincipi ya? Buka, mau ngecek no. Tanganku rusuh. Sekarding bek mak. Oh iya. Bismillah. Iya. Pangan sak kulitnya tadi. Iya. Adek. Mami sak kulite. Sak bismillah dadakno. Wis. Bismillah, jarene pengen dhe anak lanang yo mangan iki. Oh, alah, pengen dhe anak lanang. Mas gak diumbah ta? Enak lek dhe. Eh. Nyang kok aja pre. 30.000. Yo.